ngedap-edapke. Sapa-sapa do arep ngundang sinjan gejok lesung. Ning saiki ora. Saiki templetan. Ora iso nembang. Sing penting gelem sambatan, Mbak Yu. Ayane ngapunten Pak, mergo kahanan coba ra kang ribut karo Pak Wajib aku wis ora iki. Kahanane kaya wis nyon ngapunten meneh. Diapura sepurane. Mboten nonton lepate gelem sambatan terus niku jan alhamdulillah. Sing penting dine sehat Pak. Sehat waras wong jan saking apike. Nek wis mati ora nggo apa-apa. Ampun domane sing niku. Wah, kelingan ki yo keloro-loro Pak. Nggih, yo bar kaya ngono kok tetep banget ki asline yo wis ora ketemu nalar. Ning kan pangapunten menika menembe didhawuhi kalih Pak Ribut, kalih Pak Wajib, kula mesti dipun dawuh sak saged-saged napa wontene nggih ngapunten menika. Nggih, wonten ing mriki niku wujudipun sami ngalah berkah. Amin, ngoten niku Pak. Menapa sediyane saged amin ya katekan ngaten menika. Kanca kula menika nggih kula surung-surung. Rezeki kuwi ora saka nggo kesenian, saka nggo liya-liyane. Lego grep lego panen. Ayo Ibu. Iki wektune kita nganti tekan sore, dinggo panjenengan kabeh. Yo. Saiki lagune apa? Aku manut penjalukmu. Apa? Oh,